والتابعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين ثم إلى أرواح قطب رباني والغوث سمة الشهيد الشيخ عبد القادر الجيلاني وأئمة الأربعة رضوانهم ثم إلى أرواح جميع مشايخنا ومشايخنا خصوصا مؤسسنا في معهد الأربعين بكذا الكريم بكذا وزوجاتهم وذرياتهم ومن تناسب إليهم ثم إلى أرواح آبائنا وآبائنا وأمهاتنا وأمهات أمهاتنا وأقربائنا وجداتنا وجدات جداتنا وعمامنا وعماتنا وخالاتنا وأشقائنا ولمن أحسن إلينا ومشايخنا ومشايخهم نحس خصوصا خاصة ابن حجر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا ربي زدني علما وارزقني فهما. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu taala wa nafa'ana bi ulumihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Kita lajengaken bab Isyaratun nisa, menggauli dengan istri. Dadi ya ning aturane nek napa hubungan iki ning aturane ternyata. Wa an Jabirin qala, cinata saking Jabir qala kuna ana sapa kita iku mangan Nabi sallallahu alaihi wasallam sartane Kanjeng Nabi fi ghazwatin ing dalam perang. Suatu ketika aku pernah karo Kanjeng Nabi pas nenggon peperangan. Falamma qadimna ing dalam semangsina bali sapa kita al Madinah ta ing kota Madinah dhahabna mongko lunga sapa kita litadkhula krana mlebu sapa kita. Tujuane dadi wis tekan Madinah terus aku kepengin mlebu ning ngomah kepethuk bojoku ngono jane gampangane ngoten niku. Faqala mongko dawuh sapa Kanjeng Nabi, amhilu do nyerantekno sira kabeh hatta tadkhulu sehingga mlebu apa sapa sira kabeh lailan ing dalam wengi, yakni ngarepake sapa ingsun Kanjeng Nabi Aisyaan ing wektu ngisa likai tamtasita sehingga supaya padha jungkatan sapa al-asyatu wong wedok sing do kusut wastastahidda lan cawis-cawis sapa al-maghibatu wong wedok kang padha den tinggal lunga. Dadi suatu ketika pas perang rampung niki ya biasa cara wong bar lunga saka adoh petuk bojone suwe iki ndang-ndang kepethuk bojone ngene wis barang sing wis maklum. Tapi ketika ngoten niku wau sowan Kanjeng Nabi engko sik entenono wektu niku nek bar ngisa. Dadi nek teko sore iki entenono srantekno tekan ngisa sithik. Sehingga cara wong wedok niku ya men persiapan sithik, nek wingi urung jungkatan ya men jungkatan sithik dadi wis pethuk rambuté rewok-rewok. Nganggo daster do suwek. Wah, disawang. Ora patek piye. Artine wong wedok iki men macak sithik diwaca men aturane kon ngoten niku. Men kon siap-siap ngoten niku wae. Diberi kesempatan. Idza atala ahadukum al-ghaibata. Wa fi riwayatin al-Bukhari nang setunggal riwayat Imam Bukhari niki ngendikake idza atala ing dalam nalikane lunga suwe sapa ahadukum salah siji sira kabeh al-ghaibata teges lunga. Dadi nek lunga suwe fala yatruku mongko aja do ngapa ndodhok sapa sira kabeh ahlahu ing keluargamu lailan ing dalam waktu wengi. Ra yo angel iki aturane, nek kebacut mulih wengi ra entuk nggugah bojomu. Eman-eman ra kira-kira iki. Oh. Iki nek galak aneh le metu mulih umpamane bojone galak meneh
mulih kewengen ngono wis wancing. Wapokmu kapan turun nang teras kewang ilang kae. Ngono ku nek ditekoni lha mau mae sapa to kok dikancingi nek dijane ngono ku ya iso ta awake dhewe ning kan. Ya bahasa kono ku ya ora kena ngoten niku, Pak. Aturane enten kawoten niku, Pak. Bahkan nek wis kebacut tekon wengi iki nek iso mesakno bojomu. Wa an Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu qala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna syarron nasi sak temene ala-alane manungsa mangzilatan pangkate derajate ngindallah ing dalem mungguh Allah taala yaumul kiamat ing dalem dina kiamat iku ar-rajulu wong lanang yufdi kang nekani sapa rajul ila imraatihi maring bojo wadone rajul wa tufdi lan nekani ilaihi maring rajul summa yang suruh nuli napa yo yang suruhke beberke apa sirruha rahasiane bojone akhrajahu ngetokake hadis sapa muslimun Imam Muslim termasuk etika menggauli wong wedok niki ternyata aturane Kanjeng Nabi iki wong elek-eleke menungso pangkate ning dina kiamat sesuk ya kuwi wong lanang sing senengane iki nyampuri karo wong wedok utawa hubungan karo wong wedok terus dheweke niku membeberkan rahasiane wong wedok. Wong wedoke diceritakno bojoku nek ngerti jos umpamane ngono kuwi. Beber iki maksude ngoten niku, wah dijak piye-piye ngerti, munggah langit ngerti, munggah gendeng ngerti, umpamane ngono kuwi bahasane. Ya kowe nyeritake sing gampang-gampang. Heeh. Iki gak entuk wong niku mbeberno cerita ning keluarga kok ngoten diceritakno wong liya iki gak entuk. Iku ancamane Kanjeng Nabi wong nyeritakno kok ngono kuwi wis bah kok ngono iki rahasiane keluarga sak karepmu arep tok piye-piyekno ya entuk ning niku enten aturane kok ngoten niku wae. Ra entuk diceritakno wong wah kok ora ngerti bojomu ketok kowe cilik ning wah. Tok cerita-ceritake ngono kuwi niku ternyata aturane Kanjeng Nabi niku mbeberke rahasiane wong wedok niku ra entuk. Ra entuk. Rono niki hadise sahih niki, hadise sahih bahkan niki sesuk wong sing paling elek kedudukane ning dina kiamat iki ya wong kok ngono kuwi. Bahaya. Ya saenenge pokoke enenge kaya ngapa wis dilakoni wis. Oh wis payok-payok titik apa piye wis sing penting. Elek ya ben wong pancen tenan ngono. Nek muni elek kok muni apik mah jenengan ki fitnah ya terus. Bismillahirrahmanirrahim. Wa an Hakim ibn Muawiyah an Abihi radhiyallahu anhu qala. Jinalatu saking Hakim bin Muawiyah saka Abihi ana radhiyallahu anhu qala. Qultu matur sapa ingsun ya Rasulullah, ya Rasulullah. Ma haqqu zauji? Mau iku apa haqqu zauji utawi hakke bojo ahadina haqqu zauji ahadina hakke bojo salah siji kerabat ngalaihi ing atase wong lanang. Dadi napa hake wong lanang karo wong wedok niku napa Kanjeng Nabi? Ngoten niku. Kewajibane wong lanang karo wedok iki napa jan ya? Qala dawuh sapa Kanjeng Nabi, siji tud'imuna ngawahi pangan sapa sira ing wadon ida akalta ing dalem nalikane mangan sapa sira. Nek kowe iki mangan bojomu ya wajib mangan. Kowe ngenano pangan bojomu nek kowe iki mangan. Lah nek kowe wae ora mangan terus piye? Yo wong mangan iki ra tuku terjo. Wong mangan iki ra tuku terjo, sing penting ana sing dipangan. Ora kudu kerja, jenengan iku ora kerja ora apa-apa, sing penting sing dipangan ya eneng, duwite ya duwe ora apa-apa. Sing dikumangan ya eneng, lah cangkem-cangkemmu niku. Ngenai pangan. Lah kewajiban iki mengenai pangan, nek masalah kerja karo ora iki wis menglantaran niku. Mergane wong ki ya eneng pangkate dhewe-dhewe, eneng sing pangkate derajate makom doa ya eneng. Dadi ndonga tok ya Allah ya Allah ya Allah metu brek rezeki teko ya eneng. Ya enten sing ngoten niku nek makame wis tekan. Ane nek makame rong tekan jenengan nang kene nang musala terus esuk sore tekan sore madhep ngulon karo nangis-nangis ya Allah kula butuh tenan. Ha butuh tenan nek malah kulon kene iki nek pangkat awake dhewe ora pangkat donga ora bakal tekan.
Ra eneng wong arep ngenek tenan. Ya kudu direwangi nang nggir dalan dodol apa ngono wae. Kuwi sebagai lantaran. Ya kuwi kan lantaran, ning ora kudu ngono kuwi. Nek wis makame iki tekan ya wis. Kaya makame makam doa wis ndonga tok. Ya wong nek wis tekan dongane kon ora kerja ya ora apa-apa, sing penting ndonga-ndonga ya wis. Direwangi dol apa, adol suwuk apa-apa. Lah kewajibane awake dhewe makome awake dhewe iki makom kasab, sing makom kudu usaha. Ra keneng awake dhewe iki nang omah kok meneng wae terus ra ndonga ora apa mergane ra makome. Nek makome wali-waline pangeran wis ndonga tok ngono wis cukupi pangeran turah-turah bandane. Nek awake dhewe wong maksiat ya wong ibadah ya ora Patek Anwar Madani waline pangeran iki temu pirang perkara. Lho tenan, secara akal awake dhewe kaya ngopo? Awake dhewe cara ngibadah ya semeng pas-pasan lho. Nggih, nek bener krungu adzan ngono kon ning masjid wae aras-arasen tok. Oh. Mah main sing aneh sing adzan tok karo ngimami sisan. Lho kon. Jadi wajibane kok ngono ki lha awake dhewe makome makom kasab sing kudu usaha. Nek ora usaha ora teko. Mula zamane Kanjeng Nabi mbiyen, zamane sahabat Umar bin Khattab nek mboten kelantu. Umar bin Khattab niku tahu ngoten niku enten wong sing gaweane mung nang masjid terus ora ngopo-ngopo ndonga. Ngantek sahabat Umar itu sebel banget tok. Saking sebele diparani. Kok ora metu-metu to, tak enteni kae ora enteni metu. Akhire diparani. Ngerti ya cong ngono cara saiki ngono kuwi. Gusti Allah ora bakal nibakno emas saka langit. Artine apa? Awake dhewe iki nek makome iku urung tekan ra entuk kok awake dhewe iki meng nyadong donga tok tanpa napa? Tanpa usaha ya kudu usaha, nek pasar wetan ya tok-tok ning nggir dalan. Mbok menawa wong parkir. Wis nggone. Lah. Niku meng syarat dadi lantaran kok ngono kuwi. Nek ora kudu kok ngono kuwi. Monggo nganggo calon ngapuk. Nganggo dalan. Nganggo dalan apa-apa entuk sing penting Ida anapa? Qala tut'imuha idza akalta. Pokoke kewajibane iki makani wong wedok nek kowe dalam keadaan ya mangan. Nek kowe ora mangan ya piye terusan? Lha wong iki eneng sing ditekdur ora duwe tenan arep mangan kangelan ya eneng tenane. Mula wong wedok iki ra entuk tuntutane wong lanang di atas napa kemampuane wong lanang ya ora entuk. Kok wong lanang meng apa bayarane umpamane gampangane 100.000 sedina. Ngono nggo tuku pupur 50.000. Ilang ora ngapa-ngapa lho niku. Ora nggo nyangoni, ora nggo mangan, nggo apa nggo tuku pupur tok 50.000 jenenge ra. Kok ngoten niku tidak sesuai dengan keadaan. Ya bener wong wedok niku kon macak ya bener ning kan ya sesuai. Nek umpamane ditera eneng ya tuku sing sak gebok 10.000 pira kae lho pupure. Napa jenenge? Sing bagoran 10.000 kan ya macak jenenge ngono lho, ora kok terus kudu. Lah iya. Ya ndelok kahanan bojone, nek ngono kuwi ya bojone dadak-dadak stroke. Ya ndelok kahanan. Nek umpamane ngoten iki mangan ra mangan. Mula zaman Kanjeng Nabi ya ngono. Biyen zamane apa? Zaman biyen nang ulama ya ngoten niku. Kowe ora duwe. Di bojo niku tambah ra duwe ya Allah saking susahe. Mah diperintahno kon di bojo meneh. Ya rabi yo meneh ngono kuwi. Rabi mundak kare meneh, rabi yo meneh dikandani ngatekan papat. Basan tekan papat sugih. Mergane wong lanang ora kerja sing papat niku kabeh kerja. Dadi wong papat nguripi siji. Oh. Nah, siap ora jenengan? Ning ketoke agak lekas loro diajar bojomu. Agak lekas sing nomor loro kita diajar sikit jenengan. Wis Pak Ne ra ngeng-ngeng ngono ketoke. Gusti sabar. Oh, orang sabar iki rekoso. Ayo, niku. Qala tut'imuha idza akalta. Memberi makan nek jenengan ini dalam keadaan mangan. Nek ra duwe ya syukur akhirnya digolek barang. Ning kewajibane wong lanang iki tetep memberikan usaha niki wau. Dadi sing wajib golek nafkah iki tetep wong lanang. Pada asalnya wong lanang. Dadi kewajibane wong lanang. Bahkan wong wedok iki nek umpamane kerja, wis kerja, iki kerjane wong wedok iki dimplek dhewe bahasane.
Digelekke dhewe tetep njaluk jatah wong lanang ya entuk. Ya neng ora ngerti aku sing penting ngandhake ya ngono kuwi ya entuk. Heeh. Ning kita wong lanang ra betah dan kok. Sing model kok ngono. Aduh, abot. Lah kok ngoten niku wau. Entuk mergane wong wedok ya ndek kewajiban kok ngoten niku wau. Idza tut'imuha idza akaltaha. Ning wong wedok ya ora entuk ndelok kahanane wong lanang nek ndelok niku. Wek ora gablok apa-apa jolokane sing angel-angel. Malah apa duwite le golek angel-angel bapakne le mulih ngantek tekan ngasar arep maghrib rampung mbasan entuk ngono kuwi minggune do dienggo dolan rong liya-liya ngono kae. Wah, yen. Aku wis wong lanang sing marai kuru ya kok ngono kuwi. Heeh. Tak kandhani carane mentah kuru ndablek kok. Heeh, Allahumma ndablek kuwi sing penting. Wah, nek jenengan ndablek. Diureng-ureng otekno wae diapa-apa tekon kae. Ngilmune tekono kangesan kuwi. Pokoke agar menang wae. Intine anggere ndablek ki lemu. Lah sing kuru-kuru iki tak mikir bojone. Wes iki guyon ning tenanan iki. Wataksuha lan nyandangi sapa sira ing mar'ah ida iktasabta ing dalem nalikane nganggo klambi sapa sira. Dadi termasuk kewajibane wong lanang niku memberikan makan. Memberikan makan lho niku pokoke sing wajib niku pokoke sing primer. Primer iki pokoke kebutuhan pokok bahasane. Ya sing penting mangan iku wis kecukupan. Ku nek turah ya nyandang ya monggo. Jandang. Ning wong lanang niku nek cara keterangan kitab mangke dibuka Fathul napa Qurratul Uyun jenenge kitabe dibuka mangke. Nika ya enten wong lanang ki ya duwe kewajiban nukokno sandangan wong wedok. Paling ora setahun iki setengah tahun iki pisan iki ditukokno. Ya sekaremmu tak tukoke kotang ya entuk, BH ya entuk. Sakaremmu. Sing penting ya ditukokke lho, mbuh ra sandangan kok tak tukoke prombengan ning pasar ya entuk, sing murah-murah ya apa-apa meng aturan iki. Aturan wong lanang ki ternyata duwe kewajiban ning wong wedok sing kaya ngoten niku. Termasuk niki wau. Mula nyandangi ketika awake dhewe iki nyandang, dheweke kok nyandangi. Ngoten. Mergo wong wedok ki ya ngoten niku. Wong wedok ki seakan-akan perhiasan sing kudu dipacak ya ngoten niku. Memang wong wedok ya kudu dipacak ya kudu piye. Ya galak karo rame karek nganu kok ya lenggireke kok ya. Heeh, lenggireke anggere nganggo abang-abang akeh ki biasane galake ilang. Wes abot. Wataksuha ida iktasabta. Ngenai sandangan nalika kowe iki nyandang. Dadi nek kowe iki iso nyandang ya bojomu ni sandangana. Kowe bojo awake dhewe kotak-kotakan dawa, kaose dilebu apa klambine najis karo sepatan-sepatonan bojone nglombrot nang omah. Lah iki jenenge ya ora sesuai kahanan. Kayak karepe wae di bojo glowing ra tau disandangi, lah terus kepiye? Ya nalika awake dhewe kepengin kok ngoten niku ya awake dhewe ndek kewajiban memberikan kok ngoten niku. Ya bojone men dipacak, ya kadang-kadang ya tukokno apa tukoke parfum, kadang-kadang ya tukoke pupur sing rada tukoke lipstik sing apik. Lha sing arep sing do glowing-glowing kaya ten yo ragate yo larang tenan, Cik. Nek gunamu ragate ora larang karep-arep apik. Ya saenenge wis sabar. Heeh, ning kosmetik sing paling apik wudu janjane. Wudu sing paling apik. Ning wong wedok ya ora cukup ya tetepan. Ya tetep digolek kok. Nek ra eneng liven ya golek kok kuwi. Dong jati apa kan apa. Ya sing penting mbokne iki sementara iki sikik ngono. Ketoke dikrawu ampas nek ngono. Wala tadrib lan aja mukul sapa sira alwajha ing wajah, termasuk aturane wong lanang iki wingi tak aturna wong wedok iki digawe Gusti Allah saka tulang rusuk sing kaadaane bengkong. Sehingga wong wedok iki gampang bengkong. Memang seperti itu aturane. Wong wedok iki ya gampangane diatur ya angel ning awake dhewe nek tok tekno wae tetep bengkong terus, ning nek tok keluk langsung coklek. Wong wedok iki ngoten niku.
Dadi ya enenge meng di piye? Ya dingon, kadang-kadang ditarik, kadang-kadang ya di kadang kendoni ngoten niku wae. Wala tutrip al wajhara entuk mukul neng rai. Heeh. Yo nek mukul nek neng isor kan nganu, wis jenenge dhewe-dhewe to. Nek neng pupu jenenge nyedot, nek neng bokong jenenge nyiwel. Lah kan eneng bahasane dhewe-dhewe. Mulane heeh. Wala tatrib al wajha. Ra entuk mukul ning area wajah. Ya karemu tok kapak-kapake entuk wong wak-wakamu dhewe kok. Bah tok kapak-kapake entuk. Oh. Maksudnya nek saking nesune iki ra entuk awake dhewe iki mukul wajah wong wedok iki. Oh. Intine wong iki pokoke anggere wong wedok nesu wis tinggalan lunga utawa tekno wae nek ampuh tenan jenengane. Wis tinggal lunga, teke wae. Engko suwe-suwe meneng wae kok wong wedok iki. Wis tak kandhani ilmune kok ngono kuwi. Ning aja dikandakno bojomu. Mangkat ra bojomu saiki. Aduh. Wis angel. Jangan memukul wajah. Wala tadrib al wajha, ra entuk mukul wajah. Wala tuqabbah lan ra entuk napa ngelek-elek sapa sira. Kowe ra entuk ngelek-elek wong wedok. Dadi bojomu iki wis bojomu. Apa eleki bojomu ra entuk ning ngono tanggamu wah jan. Bojo kuwi masyaallah Kang. Wadah. Nek buacut nesu iki lho Kang, karo macan kuwi. Luwih galak kuwi meneh ra entuk ngono kuwi rasa di ngono-ngono kuwi. Wong sing tok critani bojone luwih galak lho. Dadi kowe iki crita ira ning gunane tak omongi. Gusti, tenan. Wis tak ono luwih galak. Wis tau tak critakno sahabat Umar iki kaya ngopo? Sing duwe sahabat Umar ki duwe anu singa padang pasir ki ngono karo bojone tetep melentur epal. Wih, urang-urang bojone menang wae ngantek sahabat niku mara ning sahabat Umar arep njaluk pertimbangan bojoku galake ngono. Wah, ternyata bojone sahabat Umar luwih buala. Lah iki kok dadi iku umpamane kok nyeritakno bojomu galak ning wong liya iki rong karuan. Bojone wong liya iki kadang-kadang luwih galak meng take kebangetan kowe. Rumangsane bojomu galak jane wah wonge saking apike asline. Lha diambat. Diambat wong wedok wis kudu ngoten niku wae. Ra entuk ngelek-elek wong wedok ning hadapan orang lain ning ngono apa meneh ning ngono bapakne, ning ngono maratuane ra entuk. Kowe apa meneh ning ngono mbokne kandhake nika pripun nggih? Putra jenengan kok konten nika ra entuk. Wis ra entuk. Mergane nalika wong wedok niku wis tok pek dadi bojo, niku otomatis wis dadi tanggung jawabmu, Pak. Wis ra ning apa-apa. Keluarga iku kaya-kaya wis ilang. Tanggung jawab wong tua wis ilang ketika wong wedok iki tok pek wis ilang. Wis otomatis dadi tanggung jawabmu kabeh. Wong tua iki ora ditanggung jawab anak sing tok pek niku wae. Wong tua iki ora duwe niku. Mula tanggung jawabe ning ngono bojo niki wae. Mula yo ora entuk ngelek-elek, ora entuk piye dan sebagainya. Iki sing penting neh. Wala tahjur. Lan ora entuk lunga sapa sira kabeh. Dadi ora termasuk ora entuk ninggalno bojo. Wong wedok, wong lanang iki ora entuk ninggalno bojo illa fil baiti kejaba ing dalam omah. Ora entuk wong wedok niku nek bengi ditinggal lunga. Terus sak karepe dhewe mahle turu ning nggir dalan. Bojone nggo ngopo ning omah? Oh, tinggal mancing ngantek kaya ngoten niku wau jan-jane aturan ra entuk. Bahkan aturane bojo nek bojo ki nek turu ya nek iso kon amor, aturane kon amor. Ora goleki kancane serame kok. Goleki kancane. Kono nek wani jajal tak tambahi modal. Heeh. Sitoke kok papat kok. Wala tahjur ila fil baiti. Ra entuk ninggal lunga kecuali ning dalam omah. Dadi nek umpamane bojomu nesu ning kono kon ninggal ning pojokan wetan dadi ning pojokan kulon. Parane neh nesoni tinggal rono meneh. Wis sasah ditinggal lunga ya men, elek-elek ya bojoku ngono wae.
Masya Allah. Niki aturan main sing ngendikakno Kanjeng Nabi. Niku. Bismillahirrahmanirrahim. Men niki hadise rada hot-hot tak aturke tetepan niki men rada pentenge ta. Wa an Jabir bin Abdullah qala. Cinareta saking Jabir bin Abdullah qala, kanat ana sapa Yahudi wong Yahudi itu takulu do ngucap sapa Yahudi. Idza ata ing dalem nalikane nekani sapa arjul wong lanang imra'atahu ing bojo wadone rajul min duburiha saking dalan burine mar'ah fi kubuliha ing dalam kubuli mar'ah kana ana sapa alwaladu walad iku ahwalu tembunge apa ya juling ki matane apa jadi kero matane juling niku kero maksudnya. Lah suatu ketika kan enten wong ngomong niku wau piye nek dalam keadaan niki rak wingi ngaturno carane menghubungan karo suami iki piye. Wingi tak aturno wong wedok niku nek wis dinikahi saka mbun-mbun tekan sikil kabeh bagiane wong lanang kabeh. Wis arep apa ento. Sehingga nalika wong Yahudi niki do apa wong Yahudi niki anggapan nalika hubungan karo bojone liwat mburi ra entuk nyuwun ngapunten. Niki eneng penyebab ngoten niku wau terus turun ayat nika. Ayate turun nika apa kaya Al-Maidah ayat 4 apa pira ya, Pak? An-Nisa ayat 4. Nisa hukum piye? Nisa hukum harsul lakum fa'tu harsakum annasitum waqad dimuli anfusikum menika. Terus turun ayat niku wau. Sing jenenge apa bojo-bojomu kabeh ya dadi ladang-ladangmu kabeh dadi sawah-sawahmu kabeh. Mongko sak karepmu tekanono ladangmu iku mau saka ngendi kowe seneng. Sak karepmu dadi arep tok paculi ya entuk, arep tok popok ya entuk. Arep disuki banyu loh ya entuk, garingan ya entuk. Sak karepmu ternyata aturane Kanjeng Nabi ngantek aturane Quran ngantek kaya ngoten niku. Dingendikakno ngantek kono niku. Wingi ya tak atur sekedhik bahwa krana eneng kalimat ngoten niku wau terus napa? Enten ayat turun niki wau nisa ukum harsul lakum faktu harsakum annasitum wa qaddimu li anfusikum wis wong wedok iki wis ladang-ladangmu kabeh arep kapak-kapak entuk arep tanduri palawija ya entuk tanduri pari ya entuk tanduri apa ya entuk wong tuamu kabeh ana sing do ngerti ya oh sing ra entuk diburuhno sawahe diburuhno iki ra entuk bahaya iki nek diburuhno sawahe. Wah. Heeh, bahaya iki nek diburuh kowe. Iki hadis kaya ngoten niku, tukul ngoten niku wow. Terus enten kata ngoten niku. Artanipun wis nganggo cara-cara entuk, nganggo ngapa? Nganggo sistem piye entuk ternyata. Ngoten niku wow. Pokoke sing ra entuk niku dalan mburi tok niku sing ra dienggo ra entuk niku. Umpamane irung sedeng ya tak lebone entuk. Ya lebone driji Kang maksudnya. Pun niku dalam rangka awake dhewe niku Aisratin Nisa, hubungan karo itu ternyata enten aturane kaya ngoten niku. Wa an Ibnu Abbas radhiyallahu anhu maqala. Cinarita saking Ibnu Abbas radhiyallahu anhu maqala, qala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Lau anna ahadakum lamun demi nyekti sak temene salah siji cara kabeh ida aroda ing dalam narekane ngarepake sapa ahad ayyatia ing yen nekani sapa ahad ahlahu ing bojone ahad kala ngucap sapa ahad bismillahi Allahumma jannibna syaitana wa jannibi syaitan ma razaqtana. Niki aturane nek hubungan karo wedok iki kon ndonga kok ngoten niku ora lali kon ndonga niku wau bismillah Allahumma jannibna syaitan wa jannibi syaitan ma razaqtana. Ketoke donga cendhik ngene iki ya sing do lali ya akeh lho iki. Heeh. Bahkan sing ra ndonga iki ya ketoke ya akeh. Iki dongane Kanjeng Nabi sing diaturno kaya ngoten iki ketoke donga sepele niki nek iso aja nganti dilupakno. Sing isih do seneng kaya ngono kuwi ning. Sing ora seneng ya jelek apa.
Ikan donga kok ngoten niku. Wis nek ra donga nek sak iso-isoe nek dongane iku ora hafal ya kebangetan. Mergane iki nganu sih, ngalamat setiap saat dilakukan kok ngantek ra iso iki apa mula penting banget. Diajarno Kanjeng Nabi kon nglakoni ngeten iki wau mula arep nikah iki kudune sing diajarne mah sing penting-penting kaya ngoten niku wau. Nek wis golek dit ki rasa diajari ra wau. Wong urip iki rasa digoleki ajar dit sesuk ki anggere urip mesti cara anu mesti ceker-ceker wong niku. Ning nek kaya ngeten lho, ilmu sing kaya ngeten iki arang-arang. Nek ra diajari angel banget. Nek golek dit ngono wah nek wong wis pinter ngglidik nanti esuk golek awan golek ngantek ngono kuwi rasa diajari wis ngerti. Ning nek ilmu sing kaya ngeten iki, hubungan keluarga sing basa kaya ngeten niki jarang banget. Padahal ini akan menentukan nanti anak iki dadi sing anak sing apik karo elek iki ya tekan saka kaya ngene iki. Fa innahu mongko setune kelakuan iku iyyuqaddaru. Nalika iyyuqaddar lamun nekdiraken sapa Allah taala bainahuma ing dalem antare wong loro mau sapa waladun anak fi dzalika ing dalem mengkono-mengkono hubungan mau lam yadurruhu mongko ora bahayani ing walad sapa asyaitonu setan abadan ing dalem selawase. Mula nek hubungan ngono iki kok di apa ndonga sithik niki ora bakal kecampuran karo setan. Mula sing do lali ndonga kae mulane kan anake termasuk rada campuran apa? Heeh. Aturane yo angel-angel kadang-kadang iki awake dhewe kadang-kadang kan lali le perkara sing apik niki. Mergane Kanjeng Nabi le ngendikake ngoten. Berarti wong ki nek hubungan kok ra ndonga berarti seakan-akan setan ki yo melu nglakoni kaya ngoten niku. Ra iman-iman po. Digabungi karo setan. Diburuke ra entuk mah digabungi ra bayar ra entuk. Niki aturan main sing ngerjake Kanjeng Nabi. Ndonga. Terus nek ra iso ya bismillahirrahmanirrahim. Paling ora ngoten niku wae. Nek ardawana Allahumma barik lana fi ma razaqtana. Armadang to. Bismillahirrahmanirrahim. Wes. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Idza danga ing dalem nalikane ngundang sapa ar-rajulu wong lanang imra'atahu ing bojo wadone rajul ila firasihi maring lemeke rajul fa abat mongko nolak sapa imra'ah antaji'a ing yen teka sapa mar'ah la'anatha mongko nglaknati ing mar'ah sapa malaikat hatta tusbiha hingga manjing subuh sapa wadon. Muttafaqun alaih, hadise apa? Sahih Bukhari Muslim. Ki hadise sahih. Nek eneng wong lanang kok ngejak bojone kok wegah niki wegah nekani apa sing jalukane wong lanang tanpa eneng udur lho niki. Mongko malaikat ki nglaknati tekan subuh. Ora bahaya to wong itu ternyata ya aturane kok ngoten niku. Ning wong lanang ya rasa nyepelehne, kowe kepengin dilaknati pangeran apa ora? Dadak menuhi barang iki lho. Nyebai kae wong lanang kadang. Lah niki termasuk aturan main. Mulane wong wedok niki aturane wong wedok saleh niku ngoten kuwi. Idza nadartaha asaratka. Wong wedok ciri-ciri wong saleh iki idza nadartaha asaratka. Nalika kowe iki diwasna wong wedok iki nyenengno. Iki wong ciri-ciri wong saleh, diwaske nyenengke, waske plengeh, waske guyu. Nek diwaske bojone lho. Ora diwaske wong liya. Waske bojone juga adul, waske wong liya njundil-njundil. Lah iki bahaya nek ngono kuwi. Idza nadartaha asaratka wa idza amartaha ata'atka. Nalika diperintah wong wedok niki manut wajibane. Wa idza ghibta hafattaha nalika ditinggal lunga bojone iso njaga awake. Iki ciri wong saleh iki kok ngoten niku tok. Mula kewajiban wong wedok iki taat karo wong lanang niki wau. Mergo wae tak aturno, wong wedok iki nek wis dipek bojo niki kewajibane taat karo bojone tok. Harus taat kepada bojone daripada taat karo wong tuane. Niki nek wong wedok lho. Dadi ketika wong wedok niku wis dipek bojo wong, iki kewajibane wong wedok niku taat karo bojone tinimbang taat karo wong tuane. Dadi dikon wong tuane iki nek kok kowe dikon bojone, iki kok padha-padha akone wong tuwa ya akon iki kudu tok menangke
Sing akon bojone nek iki wong wedok. Nggih, wong wedok. Ning nek wong lanang iki kon menangno wong tuane tinimbang bojone. Paham ra niki? Dadi nek wong lanang iki kewajibannya adalah taat kepada wong tuane tinimbang taat karo bojone. Dadi wong wit lanang kuwi kadang-kadang nyikekne wong tuane ninggalno bojone ya ora apa-apa, ngono maksude. Dengan tujuan taat karo wong tuane. Krana wong lanang ki ndek kewajiban taat karo wong tuane. Ning nek wong wedok iki duwe kewajiban taat karo wong lanang. Ngoten niku. Ning angel ning dipraktekno. Umpamane jenengan kok wis keluarga ngomah rada keteteran bojone ora patek dikai mah bapakne kok ndilelang ngenang-ngenai bojone ngenang-ngenai bapakne ketoke bojone ya rada anu. Iki aturannya memang ketika wong lanang iki kewajibannya adalah taat kepada orang tua. Mula cara warisan ya aturannya ngono. Wong lanang ki mikul, wong wedok gendong itu karena berat bebannya itu wong lanang ki kaya ngoten niku. Beratnya sampai sekian itu. Senajan to wis ndek bojo, dheweke iki wajib taat karo wong tuane tetepan. Ning nek wong wedok ketika wis dipek wong lanang, iki kewajiban pertama taat adalah kepada suami. Bedane teng mriku niku kok. Mula wong wedok niku nek iso piye carane ya wong nek wong taat karo wong wedok karo wong lanang wis selamat wong wedok niku pokoke taat. Selagi taat niku adalah dalam koridor syariat agama. Ngoten lho. Mun nek duwe bojo kon taat kuwi kudu taat karo wong wedok kon nyolong barang ini kan jenenge ya ora sesuai syariat. Maksudnya taat dalam koridor sesuai karo syariat agama. Ngoten niku. Bismillahirrahmanirrahim. Wa an Ibnu Umar radhiyallahu silata ing wasilah. Wasolah ki nyambung rambut. Dadi enek wong biyen do nganggo napa? Napa jenenge budi kae? Sing mentul budi gede nika lho. Kon apa jenenge? Rambut diuntel-untel nika lho. Wal mustausilata. Apa jenenge ora ngerti aku. Wal mustausilata lan sing wong kang njaluk dipasang rambut. Wal wasimata lan wasimah. Wasimah niku wong sing gambar kulit. Dadi nato. Wong wedok tatonan tangane. Men gleleng. Tatonan dadane. Di dodor atau wedoke? Oh, dadane ditato umpamane. Ya, sekarepmu termasuk Bapak ento. Ngoten niku wau Gusti Allah nglaknat karo wong wedok sing ngono kuwi. Dadi rambut sambungan iki janjane ra ento. Rambut sambungan ki ya kaya niku sanggul apa wong wedok sing mbiyen do rambut ditambahi nika lho. Niku ra entuk wong nganggo kaya ngoten niku wau. Termasuk wonten iki. Nek wig piye ya? Wonge rambutnya keriting umpamane. Baru nu terus tuku rambut sing keriting lurus kae templek gaul habis kae. Disawang gaul habis. Gaul habis ini to. Gaul habis ki ya wonge gaul banget. Irang gaule karo habis tok. Bismillahirrahmanirrahim. Wa an Judamah binti Wahbin radhiyallahu anhum qalat hadir teka sapa ingsun sowan sapa ingsun utawa nyaksiken sapa ingsun Kanjeng Nabi niku tahu krungu cerita Kanjeng Nabi tahu bersabda bahwa tawar nglarang nek wong wedok nyusoni iki ra entuk dijak hubungan aturane ngoten niku wau ning krana Kanjeng Nabi ning Romawi karo ning Porsi niku melihatkan laku-lakuan itu terus tidak membahayakan anak, ya tidak membahayakan sama sekali. Niku ternyata Kanjeng Nabi rasida napa ngaturke kaya ngoten niku, rasida napa? Rasida melarang. Iki nek dilarang wong lanang repot ya. Oh ya nek rong tak. Engko nek bareng entuk sesasi terus disusuni sapi.
Wangan Anas bin Malikin, cinarita saking Anas bin Malik radhiyallahu anhu, anan Nabi sallallahu alaihi wasallam sedene Kanjeng Nabi iku kana ana sapa Kanjeng Nabi iku yatufu ngubengi. Ngubengi iki cara dene ngapa ya? Menggilir. Sapa Kanjeng Nabi nisaihi ing pira-pira garwane Kanjeng Nabi bi huslin kelawan adus wahidin kang siji. Dadi nek bojone papat berkono ping papat iki akeh adus ento. Nek bojone siji ping papat akeh adus ya ento. Ngono lho maksude. Ora kok kudu nganu melu-melu bojone papat rasa ngono kuwi. Siji ping papat adus siji ya entuk ngono maksude. Ora kok bar niku. Maksude aturane Kanjeng Nabi ngoten niku. Akhrajahu ngetokake hadis wal lafdhu lil muslimin. Hadis niki lafate saka Imam Muslim. Bahkan Kanjeng Nabi kuwi tau ngaturke ngoten niku. Mula Kanjeng Nabi iki termasuk mukjizat Kanjeng Nabi utawa keistimewaane Kanjeng Nabi sing ra iso dilakoni menungso kan ya duwe kok ngono kuwi, duwe garwa sing pirang-pirang kok ngoten niku wae. Ning Kanjeng Nabi kuwi di garwa iku ora kok krana nafsu gak Kanjeng Nabi. Lho Kanjeng Nabi ini bar kelangan Khadijah niku blas ra duwe keinginan rabi. Wong Khadijah wong sak sugih-sugih menungso entek bandane dienggo garwane ya, dienggo Kanjeng Nabi nggo perang, dienggo dakwah entek-entekan. Kamu kok 2/3 penduduk Mekah ini kekayaannya wae Khadijah kabeh. Dadi Khadijah di garwa Kanjeng Nabi cara sakniki wah wong sugih-sugih sak sak Mekah nek gede sak anu umpamane kene sak Indonesia iki sak Yogyakarta iki wong sugih dhewe sak Yogyakarta. Bandane 2/3 Yogyakarta iki wae Khadijah kabeh. Dadi sugih tenan Khadijah niku di garwa Kanjeng Nabi. Entek-entekan. Mula nalika wis kelangan Khadijah niku Kanjeng Nabi blas kaya ora kepengin napa? Ora kepengin rabi meneh wisan. Blas ora kepengin. Lho Kanjeng Nabi iki garwane iki umpamane 7, niku kan sing 6 niku rondo kabeh. Raneng sing Kanjeng Nabi niku ora, mulane Kanjeng Nabi rondo kabeh. Sing sitok tok niku mung Aisyah niku tok. Sing garwane niku dirabi Kanjeng Nabi umur 11 tahun niku. Mung sitok niku tok. Putrane sahabat Ali. Ya mung sitok niku tok. Kok putrane? Sahabat Abu Bakar. Lha liyane iki ngoten niku. Liyane kabeh rondo kabeh mergane nalika semanten ngeten. Kanjeng Nabi bar kelangan niku supaya wis semangat hidup ilang Kanjeng Nabi niku. Zaman semonten semangat hidup ilang krana kelangan garwane Kanjeng Nabi Khadijah niku. Wah Khadijah niku masyaallah wong sing paling napa karo berjasa karo umat Islam geden-gedenan. Bondo entek-entekan dienggo wong sak ngoten niku sreneng bandingane. Wis reneng nek wong kauman kene wong wedok sing kaya ngono kuwi. Heeh. Dadi umpamane ngono ndidit ngono kuwi nyopak-nyok dienggo berjuang ngono kuwi keke ngono kuwi lho. Jaman semono ngoten niku entek-entekan. Nganti arek sedan iki blas ra duwe apa-apa Kanjeng Nabi. Apa? Khadijah iki entek-entekan Kanjeng Nabi nganti ra duwe apa-apa, kejaba klambi sing dienggo tok niku. Kanjeng Nabi ra duwe apa-apa. Lho, bondo entek semono kabeh lho Kanjeng Nabi iki bar niku ra duwe, ra kepengin ndek rabi. Nek awake nek jenengan umpamane kepengin rabi loro iki mung tak hawa nepsune jenengan. Ming gleleng, jane kepengin loro apa telu ra gablek apa-apa raan. Dadi ya kepeksa siji kuwi wis kaya papat. Lu Kanjeng Nabi ngantek kaya ngoten niku wau. Sing kedua, Kanjeng Nabi niku enten sing dipeksa cara Kanjeng Nabi, ayo kowe perang. Garwane dijak perang karo Kanjeng Nabi set basan terperang nganu sedo, mati dalam keadaan syahid. Mulih bojone niku cara sakniki dipek wong kafir, Pak. Krana ra eneng sing ngopeni. Lho akhirnya sambat karo Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi lho niki lho. Garwana bojo kula iki melu perang jenengan Kanjeng Nabi mati. Gek padahal sing ngurusi bojo kula niki ya kaya ngoten niku. Terus kaya ngapa kula keadaane Kanjeng Nabi? Nek kula iki kaya ngoten niku terus kula terus piye? Arep dipek wong kafir piye? Akhire dipaksa Kanjeng Nabi niku gelem ra gelem ngopeni garwa niku dipek garwa terus dalam keadaan nyelametno men aja ilang saka Islame. Lho kekuatane Kanjeng Nabi niate kaya ngoten niku. Lah nek awake dhewe kan tetep
Nek duwe bojo loro telu ini minta hawa nafsu nek awake dhewe ra, nek awake dhewe kok mesake apa? Gaya mesake. Oh, anake cilik-cilik, oh ngakeh arek rada gedene gawe meneh kok. Masya Allah. Pun niku bab napa Isratun Nisa. Rampung Pak Nisa. Wis niki tentang menggauli wong wadon aturane Kanjeng Nabi belum kula atur kabeh. Saderengipun mangke di terus ning bab sedaki mas kawin, enten sing badhe ditekoke hubungan karo keluargane jenengan karo kemasyarakatan sing eneng bab menggauli utawa perhubungan wong itu pun apal kabeh monggo Pami bojone wadon iku amon mungkin nak nyingkur niku bisa nyingkur. nyingkur piye Boten patele turu nyingkur tok to nek nyingkur ya ora apa-apa to sing penting kok wayahe di tangekke tangi mbokne yo ngono napa nih nyingkur boten minta izin. ya nek niku kan meng cara bahasane nek meng turu gampangane turu marep rono terus marep rono ngoten to ya oh nek nesu mboten Boten nggih. oh nek ora ya ora apa-apa to Pak ming sebage ming turune oh kadang-kadang nyingkure kok bapaknya kok meneng wae to aku karep ngono kadang-kadang bener apa ketika tidak ada tujuan ming tujuane ngono kuwi engko nek diceluk mbok kowe ngopo to bune kok ngono terus lah ora apa Pak ngono tekane ngono kuwi terus agek bali ngono ya ora apa-apa nek ming ngoten niku tok wong-wong turu iki kadang-kadang ora ngerti apa-apa ya ketemu bar omor ngerti-ngerti pindah ning kono ya iso wong turu niku Tangi ngantar. ayo mlaku-mlaku ngoten niku wae ayo wong lanang terus sakare wah ngono ora entuk bune wah didik ra entuk ya geger keluarga ya wis oh bener kowe ditundung lunga-lunga kok kaya anu ya awake dhewe iki ndelok keadaan wong wedok iki ya bener-bener aturane wong wedok iki kudu ngoten niku wae ning ya awake dhewe terus ora semene-mene wong lanang kudu ngono kuwi lah ya urip ning masyarakat urip ning keluarga ya kudu mesti eneng arale satu persatu kadang-kadang ya eneng wong wedok ki ya mungkin agek pikirane piye agek ora karep agek piye ya iso wae terjadi mulo ya awake dhewe kudu saling pengertian piye carane kecuali ora ning aral apa-apa wing sakarepe dhewe dan sebagainya ngono ya dadi masalah. Pun kita wis ngisak niki. Ngaten pepanggihan dalu punika kathah khilaf lepatipun nyuwun ageng pamunten. Monggo kita tutup pepanggihan dalu menika kanthi wasan hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.